utawa papa. Iya ya. Wis to bojone sampean mbok timbali papa, ra ngarah iso mingkem. Guyu to. Mbok bingung perkara saking bombonge ati. Pak, mangke jenengan ini timbali ibuke, aja ibu neh. Sampean timbali mama, nabrak cagak bojone sampean. Berak ora krasa saking bombonge. Lah sakniki niku aneh. Ana wong wedok iso basa karo wong liya, tapi gak iso basa karo bojone dhewe. Enten Pak Camat liwat, ajeng teng pundi Pak Camat? Kaya Solihah ngono modele. Ana Pak Lurah liwat, ajeng teng pundi Pak Lurah kaya Solihah? Bojone dhewe disentaki. Teng mriki nggih enten ngoten. Wong kula nate nuturi tangga kula. Lek eneng apa to Mas Yai? Sampean lho lek masa bojo lanang kok mbok sentaki. Kaya bojoku lho delok nek karo aku basa sing alus sing apik. Sampean ya ngono nek karo bojone sing alus sing apik, basa nek iso. Apa Mas? Aku mbok kokon basa. Dapurane ngono kok yo basane. Bojone di dapur-dapurno, Pak. Oh, terus kula eling dawuhe Kanjeng Nabi, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik menurut keluarganya, dan aku Rasulullah adalah orang yang paling baik menurut keluargaku. Mulane Pak, jenengan dadi wong lanang, kok sing wedok ora ngefan karo jenengan, anak-anak gak ngefan karo jenengan, suloyo jenengan. Jenengan kudu iso piye carane wong wedok bangga karo jenengan, piye carane anak bangga karo jenengan. Carane pripun dadekke bojo anak niku top klien kita. Top klien kita, orang yang harus kita pertama layani. Ojo kok HP nih sing dicekel bojo ning pinggire ora ditutuli, sing ditutuli HP. Wong bojo ning pinggire ora didemek senengane demek HP. Monggo pangapunten. HP niki sakniki pun mulai Masya Allah mafsadane luar biasa. Kula mboten ngeten niki nggih mboten butuh HP. HP kula kula tinggal teng mobil. Kulo nate kali Pak Menteri, jejer kali Pak Menteri. Ngoten niku dadak HP kulo muni, tak delok umine. Wah. Kulo matur Pak Menteri izin, enten apa Pak Yai? Bojo kulo nelpon kulo tak tampa dhisik. Nek jenengan mboten kulo temoni sekedap mboten enten masalah, tapi bojo niki nek mboten kulo tampa iso perang dunia ketiga tak kandha. Niku jenenge top klien. Bangun rumah tangga Bu, niku padha karo bangun rumah yang sebenarnya. Pertama pondasine sing kuat, imane didandani. Nomor loro cagak-cagake sing kuat, salate didandani. Sakwise niku terus liyane, terus jerone dikuwati, nek wis jero dadi lagi njabani. Soale ono Pak, rumah tangga niku sing dipikir wong jaba terus ora mikir wong jero. Sing diapiki bangun omah terase wae. Bu, eneng apa to Pak? Iki lho, kamare trocoh kabeh, kok tukange bokong ndandan teras. Halah ra ketok wong. Pawone lho Pak, pawone bocor kabeh. Halah ra ketok wong. Sing penting teras iki lho, apik diwasi wong, sing penting terase. Jere bojone nek muni lah nek ngono rasah gawe omah, Pak gawe teras wae. Rumah tangga kok menting-menting no wong, berarti wong iku gawe teras ora gawe omah. Pun hifdzul lisan iso njaga omongan sing apik. Islam ngatur saking pentinge omongan. At-talaqu marratani fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Saking pentinge omongan ing dalam rumah tangga, wong lanang sekali nikah ora oleh ngucapno talak. Sekali wong lanang muni dik kowe tak pegat, jatuh talaknya. Talak niku rasa ngenteni ning gone Mbah Mudin, rasa ngenteni ning pengadilan agama, rasa ngenteni surat KUA. Nek ning wong lanang tek muni dik kowe tak pegat, maka jatuh talaknya. Bisa dipahami nggih? Lah talak niku ana loro, ana talak soreh, ana talak kinayah. Talak soreh niku ngucapno kata pegat, serek, pegat, talak, cerek. Niku mbuh nganggo niat, ora nganggo niat jatuh talaknya. Terus Kanjeng Nabi, perkara loro sing serius lan guyone dadi ya iku talak lan rujuk. Contoh ngeten. Sing talak kinayah niku, Dik, eneng apa Mas? Ki ana layangan abang karo ijo, Dik. Ki nek sangkutan sing abang pedot, kowe tak pegat, ngoten. Dadak pedot tenan sing abang, jatuh talaknya. Mulane wong lanang aja tek-tek muni pegat. Lagi kendi kot.